Balon. Terus Limpang. Limpang. Iki andalan ya. Iya. Nang ngomu iki ya. Oh, lek iki ngeblong. Tutup PLA iki. Ngeblong ya. Iki dari tak kucing paling ya. Rasane sing ngono. Muat bata putih. Bata putih, bata putih iku supire. Endi? Iku. Pandet iku tutul iku perlima. Iku supire klambi biru. Info. Oke, bosku. Ada apa, Pak? Bolon, bolon. Terus pang. Limpang. Iki andalan ya. Iya. Nang ngomu iki ya. Oh, lek iki ngeblong. Tutup PLA iki. Ngeblong ya. Engko. Iki dari tak kucing paling ya. Rasane sing ngono. Muat bata putih. Bata putih, bata putih iku supire. Endi? Iku. Pandet iku tutul iku perlima. Iku supire klambi biru.